Tak bacakan kono. Iki gak mesin. Parut, mesin parut. Gak aneh corong nih ngono kuwi. Gak enak iki ngono kuwi jan kok sokan ame. Mama. Wo, teh pas ready. Aku belajar iki. Ya Allah, gopo ora tas sinau bloko. Coba. Amingun kaya kipas telu dewa kene. Kemari loro. Mbah Samingun. Kasih dulu. Lah arep pak yo kene yo. Arep yo kene. Ndi sing dijalo lek Maroh? Ndeng iki jalur apa? Iki. Jalur kuwi apa magikom. Aku dendari lek Yasmi aku yo ditarani lek Ansori ya lek aku. Konggonku Mbak nang kuwi ya. Jamilun njaluk cak Apa? separut. Jamilun. Rene. Konggonku janyir Mbak Japik nang parane ya. Tuh. Engko jajal. Ndi. Iki kene tutup ngene iki. Lah ya. Ora ge piye wong ora. Aduh, kerupuk-kerupuk kupengku. Kayak magic apa? Blender samono kae lho. Duh, mlayu deh. Apa? Aku lagi bar tuku kuwi ya apa? Caper. Koper. Koper iki pinter. Awas deh iku menem muni. Yo nggo duwe-duwenan. Koper ya ngape ngono. Nek sing Magikom. Nek tuku apa? Ya nek kok tuku tuku Mas Dion wae. Nek sing apa amin lagi. Nek sing gone Mas Dion ya tembok. Tanyu. Kenane gone manuk yo kanyu kok kene yo. Sapa? Larip. Lho. Apa anake diparno? Yo kabeh ku sarete nek. Mate sing Parse. jembret lho, jembret ngrene. Kolida. Yo, dia. Rene. Sing mak. Gimana Ansori iki? Lho, apa wae nang lho. Apel tak-takan apel. Ulu. Anu. Piro iki? Dari 150 aku oleh. Gak kurang. Wes aku nuki kabeh. Nek mana olah kurang. Nek mute kok iso apa? Jenenge Jamilun malah. Kuwi tak tutup tak gawe dhewe. Yo. Lah ya saiki kan Asine kan ngene. Asine kan iki tak limo ndak apa engko kok gak paham kan suarane erek ngono. berarti gak bukaan. Gak. Nek ngresiki. Yo lah ora kuwi ora gemblok ceblok langsung iso. Mobilnya dibuka kan kena ngresiki. Kena wae wong gemblok. Mah itu gak gemblok dia langsung ceblok mengisor. Kecuali nek enek sloronge mengisor kuwi ngresiki, gemblok ning ngisore kene. Ya saiki aneh kuwi, Mbak. Coronge lekku. Kok olehku ngono ya, lek mi. Lek mi. Iki sapa? Mirasa. Mirasa. Anyir konggonku tak eno den, oleh barang apik tak eno ngono ya. Aku noleh barang iki tak eno Dek. Lah iya. Bekasan. Sakmono kae. Iki tembokone tak eno Dek. Kuwi sanyo. Sanyo cuap iki gres iki. Bekase ngene wong. Lah wong ana kum goyawan kan teplek iki ora. Gak duwe Blok sumber gono mi cithek-cithek. Tapi tayeng. Ali tapi banyune. Jajal ki pagi ya ngono. Mas Mas. Genane wae kuwi bocah ya tuku. Tuku mesin tok. Mesin tok sing 80.000 ta sing 70.000? 80 sing Mas Pian. Iki semi iki Kak, asli tembok. Nah sing asli sing piye? Lha sing asli kuwi tok 130 atau 50. Aku tak tekono semut apa mesin tok yo. Apa ana kono gerobak barang ngono. Wae mana apa mbak kok? Untuk mesin metone penas. Mama mlaku. Ngono wae. Ndi? Lah kaya aku dong ini bisa menjadi piro, aku jigan ini 50.000 glondongan itu.
Tapi aku Awake. dandan awake tok. Iya, Makanya 30, paling minimal 30. Masa apa? Wong omah to ora aku ngono sih. Aku njuk nomere sapa Mbak Eli. Duwe kabeh kok. Dibeki Mbak Eli. Iki lho lek aku duwe. Iya duwe sapa jenenge Samsul iki duwe. Duwe. Aku ora ndek nomere Samsung. Mesin cuci ngono iki pesen sik apa pesen sik. Nek ana mau njaluk mesin cuci. Mama. Apa njaluk kok ya? Adek sekali. Aja. Kapit. Kapite delan. Cuci ambek bos njok ora kan. Nek kompor nek barangnya hilang. Iki sing ape tuku, guys. Iwake. Pak. Pase sing ape tuku. Ding ambek lelekan. Dinding tek borong. Iwana. Itu ngoten. Nang wis kadung ki mati. Nek ngaruh bos iki kandeng. Ya pelakar lagi. Kowe nek nganggo bos Di apa sepeda. nek dadane Ada mama. pas yo mate delok sik cek musur ora kok nek seret aja kek oli kek minyak priyo minyak air putih to apa. Nek pokoke oli malah nemen. Malah telung dino mancing. Ngene aturan iki. Gama itu untune sing lembut kuwi. Nek sing kasar padha ra gelem. Lah yo iki gede-gede. Nek sing Maksudnya gede iki santene. gerang torong iki. Bung, wis sakmono kuwi sing lembut kuwi.